Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna iki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati iki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna iki abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Mame ngetri wedang kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat.